Cahayu ya toh teteke ya apik. Nduk Cahayu. Nduk lho mripate dope. Lah kok ki malah suter ngesot. Masa yo sinden dadak ngentengke kabeh sik. Lah iya. Oh alah bos. Sesuk nak golek sinden sing sehat. Dadak moro ketok magic sinden mari bar stroke mbok jak. Yo ora iso apa-apa. Tapi saged nembang nggih. Nek iki ngomong ora iso. Komplit lho, Pak. Kok kono apa iki kok sinden iki? Apa? Ngono. Loh, Tem. Walik lho. Walik. Loh, Tem. Heh? Iki lho. Lah yo walik. Ini lho. Balik. Walik lho Maju. Oh alah. Jan koyo ngeteri mboke suntik lho. Cahayu. Jejak. Ayo. Oke ya. Ngom lingkor nek koyo sapi lagi lahiran ngono kae. Ya, oke, wis oke ya. Oke. Adik. Oh, dah. Iki ancane ngene iki to. Iki gak sing apik to liyane. Cara wong sing utuh no rene to sing. Heeh. Lha nggo kesuwen. Suwen. Sikile kok iso koyo jahe. Sikil yo mbeker koyo jahe nyambung. Adik. Lho. Oh, Pak sing kenduk kene Pak kenduk. Adik. Eneh. Wes, enak. Tak tahu Apa kok iso penak meneh. Kula niki sange pundi? Kula mboten ngertos, Dong. Iki asli saka Purwodadi. Lho Purwodadi. Tangga mriki? Iya. Mriki celak mriki. Heeh, takono alamate ngendi? Purwodadi ya, Adik. Purwodadinya mana? Iya, Roma. Oh, bahasa Indonesia, Pak. Nyelok aku Roma lho padane aku biskuit. Lho kene iki percil celok Roma lho jane. Adik, Iya. Ani. Kamu Ani? Iya, Kalau Roma. Ani kecentet seperti ini gimana nanti ya videonya? Roma, Ani, kamu sudah pulang ngarit, Roma? aku lo habis pulang tandur Ani. Aku mau mandur kamu Tani. Nah, awakmu diceluk Roma nyeluk kene coklatos. Nah, kok iso coklatos? Adik. Iya. Namanya siapa cantik? Aku, namanya Mbak Retno Jungpe. Lah kok beda? Retno kuwi cara Jawa, cumpik kuwi basa teko ndi kuwi? Cina. Oh, China. keturunan. Iya. Iki basa Jawa ora patek iso. Oh gitu ya. Bahasane Blasteran, Pak, blasteran. Betul. Teran. Ki Cina kok koyo ngene. Matane porayu pasamu. Syukur kowe ngrasakno. Nesu. Lah iki lho Cina asli. Lah aku ora percaya. Karena Cina itu punya marga-marga. Ya ora biasa lah Cina ki putih merusuh lah ki awireng. Lah jenenge we blasteran. Oh iya blas. Putih, Pak, delengen matane. Putih. Oh, enek putih ya. Iya, Adik. Iya. Retno siapa tadi? Jungpe. Jungpe. Bos, kok tekono aku gak genah aku. Iki lho, biyen iki sejarah piye kok iso lahir. Ya. Oh, kuwi sejarahnya gimana kok bisa dapat nama seperti itu dan lahir kamu gimana? Pertemuan bapak sama ibu itu bagaimana bisa ceritakan? Ya daripada menimbulkan fitnah dan salah paham, Ya. aku terangkan malam ini semuanya ya. Karepmu mbok terang karepmu. Kok koyo golek iku to, Pak? Video klarifikasi. Iya, mbane koyo. Dulu tuh ceritanya Rene Toma. Mah, gak aku nang kono mbok cipok engko gak. Alah koyo gembagus men. Piye-piye Nduk Cahayu? Dulu tuh ceritanya tuh mamahku kerja Mama. jadi TKW di Cina. Mamamu nama mama ya? Iya. Panggilnya mama. Kemudian mamahku di sana di Cina sana digendak sama juraganya. Ono bahasa Indonesia kok digendak kuwi. Iki basa apa to, Bos? Bos iso kaya ngene. disukai. Disukai ngono lho iso digendak. Ditaksir. Iya. Terus. Kemudian lahirlah aku. Kemudian diimpor ke Indonesia. Oh, iya. Sing ibumu karo bapakmu rabi. Iya, Pak. Bapakmu jenenge sapa? Bapakku tuh Margali ya, Pak. Pak Li Cheng Sui. Margane Li. Iya. Namanya Li Cheng Sui. Terus ibumu? Kalau mamahku namanya Jawa Sudarmi, Pak. Setelah di sana? Setelah digendak sama papaku. Disukai aja digendak gitu. Mendapatkan marga P. Yang Pekju. Oh, mboke Nyang Pekju, bapake Li Cheng Sui. kok gak kowe nak kabeh to, Pak? Ben. Jadi aku tuh campuran marga Li dan marga P.
Li Cungpe. Oh, Marga Li dan Marga P. Ya wis. perasaan kok gak powe nak. Wis engko tak WhatsApp ya, Le. Oh. Tak foto tak kirim awak. Apa kuwi? Kalau jadi nyinden mulai tahun berapa? Kira-kira dunia belum ada tuh aku udah nyinden. Gitu ya? Gitu ya udah koro sebegitu ya? Itu kalau nyanyi Cina. Oh bisa ya? Bisa nyanyi Cina. Aku mau ingin tahu kalau kamu nyanyi Cina gimana? Gimana adek ya coba. Nyapa kok dadak kaya ujung-ujung. Ini aku udah agak lupa sedikit ya. Iya enggak apa-apa. Jadi kalau aku ada Kamu gimana? kalau ada kesalahan harap dimaafin ya. Iya. Ini iringannya kesedihan aja. Oke, kesedihan. Iya. Jadi iringannya nangis karo bengok Le. Nangis kabeh. Dikasih rel. Dikasih rel. Ya lah nek kamu di sini. Pakai rel, heeh. Oh, alah ral tapi jenenge dung. Iringannya sedih. Iya, deng wis ben-ben seneng atine. Nah, malah koyo Lagu Cina ngono kuwi. Iki rale mosok ngene iki tok. Ki apa Wis jane apa nyanyi apa kesetrum iki? Goblok karo lagu Cina. Lagu bengok tok iki lho apa? Coba. Lah kuwi lho malah kaya barong sip. Deng. Itu. Swajipok yen mong tan kucing li teng li wo chen ching Stres sak di sini. wan Wis karepmu. ching chai ku Lho, anak cincaiku. wo chai ku li hong teng kyu seng yi mong seng yi chong Yo, anak sing moncong barang ya ora apa-apa. li di teng li pek song Ya iki lho. wo seng sing je hu du Ya wis. wo de li de xiu seng yi chong Cong moncong. 望真正比例的香，我肯进来秘书来当。Ceng. Tapok ning mbokmu letonge. Ya, nek mbokne tenan-tenan mburi letong. Api Pak seneng. Lagu Cina koclok. Pak seneng aku. Lah apa burine letong? Goblok bola-balik. Kuwi api. Lagu Cina. Lagu Cina tapi Ya nyapa Cina ngurusi letong barang lho. Mbok lo ngurusi toko. Letongnya artinya saya. Hah? Oh, berarti kamu mau tak kasih letong? Apa nek letong artinya? Kamu mau nggak dikasih letong? Enggak apa-apa, tak dublak letong kamu. Letong. Tapi nyanyi sakit nggih? Iso. Suarane saya nggih. Apik suarane. Lagu napa nih sini kok saya nggih? Iso. Dina Minggu coba sing ngene Pak. Gak Pak. Ya, di mana letong sik itu. Letong. Maju sithik. Iya sih. Ilmu maju kok. Pak malah kecepet to, Pak. Dengan perasaan. Oh ya cagak PLN Mbak sikile wah. Iki sikilku ono sing nunggu lho. Sikilku ono sing nunggu. Masuk. Danyang ya? Yo letong mau lho lek ketok danyange. Oke, ayo. Belok, mari ngene nembang kuwi sing enak. Sing dhuwur apa sing cendhek, Mas? Gimana ya? Roke sing dhuwur apa sing cendhek? Nah wis sakmono kuwi ae. Oh yo kadas. Monggo cara dibuka sak Lho dengkul. iki ngene dek koreng tumpuk. Pak, kowe dudu. Pak, kowe dudu koreng, Pak. Karena ini keturunan Cina. Nek kono kan akeh robot. Kuwi sekrup. Iya coba. Dina. Coba pinter lah kita ngomong ya. Gimana sih tadi? Alah gini loh Dok, gini loh. Dinomi tung tung ting tak tung tung. Malah mundur maju kowe nanya. Taman tung tung ting tak dong tak gitu. Pokoknya kalau dut itu ke depan, Iya. Dang itu mundur. Coba 3 2 1. Ayo coba. Dina Minggu sing tak tuku. Kowe ngajak Gak kena dulu. ning tawang mangu. Iya. Pak, kakean
Pak. Wis Pak, wis Pak, wis Pak. Wis Pak. Rasane ora enek Kok enek sing iso to? Wis Pak. Aku ampun Pak karo sindenmu ampun aku Pak. harus dicoba no Pak. Wis gak. Sakmene iki enek sing semorot sing ayu dhewe. Kot Sidoarjo. Endi Pak? Sing Okvalica. Iki saka lulusan saka seni tari. Kuwi genah apik juga itu. Aduh, golek sing koyo ngene to Pak. Ora, nek iki seni tari S1 sarjana seni kok. Tenan aku lak ngene iki mudhun tenan aku. Iya. Aja lho Pak. Apa enek sing sitok iki sikles, sitoke letang-letong iki wis biar Kita harus berusaha semaksimal mungkin dalam mencari bakat sinden-sindennya Pak. Iya. Ini sudah teruji dan sudah nilainya kumlot. Nggih. Nggon pari. Nggih, emang nilai kulot niku apik. Nah, kumlak. Iya. Nek. Ya, ayo Pak. Iki cek perawan cek gadis. Masa Pak? Heeh. Wah, apik Pak kita Pak. Sing ndi? Iya. Oh iki to. Iki lho. Wah, apik iki. Ayo matane dijogo. Oke, delok. Sik, op. Meneng sik. Nyapa? Ayo mlaku sak langkah. Rong langkah. Oh, aman. Sing Aman. sitoke ngesot, sitoke ngene. Iki aman. Iki wis genah. Ya. Bocah ayu, ya toh, teteke ya apik. Heeh. Nduk, cahayu. Nduk, lho mripate dope mati. Dope mati. Bareng mlakune apik kuwi lho. Pak, iki klegere iki apik, dope mati njlungup bosok sinden iki kok. Aduh. Nduk, cahayu. Pak takonono iki pira ngono lho Pak. Pak, Nduk, cahayu. Jenenge sapa, Nduk? Nduk. Apa? Oh, enggak, namanya siapa, Dek? Namanya siapa? Nama? Iya. Woi, jenengmu sapa? Enggak kerungu. Duh, Pak. Wes, Pak. Oh alah. Apa tuh Mas ngomong apa? Sampeyan iki lho jenenge sapa, Nduk Cahayu cantik? Pak, lambemu nek omong kuwi kurang cetha, kurang jelas. Gak cetok. Jenengmu sapa? A I U E O iki sing cetok. Une kuwi kurang mecucu. O kuwi yo mangap o. Jenengmu sapa? Kuwi minges jeneng Jenengmu kurang mecucu. tak bacok ndasmu. Mungkin wis mecucu ket mau. Maksudnya biar kosakata lebih jelas kuwi Gak ngomong, aku gak ampun aku. Dek, wong ayu. Nggih. Asmane sinten? Nggih nami kula Okfa. Lho, Okspa. Iya wis. Okfa. Wis tekono apa nyanyi apa, Pak? Nyanyi apa, Pak? Rumahnya mana tadi? Sidoarjo. Udah menikah apa belum? Dereng. Wih, pas nih, Pak. Endi pas ndi? Cocok nih. Bojomu nyeme-nyeme. Oh iya, gak situ. Gak situ. Sing ngene. Ya ben to Pak toprak yo ngono kuwi. Iya, apik to. Adik, kalau nyanyi lagu apa? Kalau paling kamu suka lagu apa? Wes aku manut Pak Poh manut. Lah, Pak Poh iki lho, Pak Poh paling bener iki. Ngekos sih, kos-kosan di Solo. Alah, nyambut tak kok kos-kosan barang. Ini lo ada permintaan. Napa niku? Mugi kepareng saking ketua RT 2 RW 2. Oh anu, Pak RT nggih. Nggih, nyuwun lagu Sri Huning kalian ali-ali. Oh nggih, saged niku. Sirune nggih. 1.000. Sirune. Nggih. Nggih, saged niku apa-apa. Oh nggih, Sirune. Oh, ora tungdut. Betul. Lah kira mbok kon coba ngene-ngene to. Wah, aku nggak mau kalau kama-kama aku nggak mau. Kenapa sih? Aku nanti nggak suka. Kenapa nggak suka? Gini loh Dek, jadi gimana? Ayo kita pulang. Bojomu ning omah lu ngenteni. Anu baby ini mati ya Mbak. Masa ora nonton nih? Ayo sing bapakne anu selendem. Oke, saya. Gimana nyuara wedok orang patek oke. Oke, niki nyawet. Saya dok beti bawani batang kita iki. Ya. Sinepu